Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. Walladzi unzila ilaika mir rabbikal haqqu walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Allahu alladzi rafa'as samawati bighairi amadin tarawnaha tsumma stawa 'alal 'arsy wa sakhkhara asy-syamsa wal qamar. Kullu yajri li ajalin musamma. Yudabbirul amra yufassirul ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Suratul Ra'd utawi iki ku surat Ra'd. Ra'd maknane dasare bledhek utawi petir. Makkiyah utawi suratul Ra'd iku bangsa surat sing turun teng Mekah utawa periode Makkiyah. Illa wala yazalul ladina kafaru, kecuali ayat wala yazalul ladina kafaru, wala yazalul ladina kafaru. Kecuali ayat wala yazalul ladina kafaru al ayata. Lan kecuali ayat wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala. Lan kecuali ayat wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala al ayat. Aw madaniyatun utawa tai surat Ra'd iku bangsa madaniyah illa walau anna qur'anan, kecuali ayat law anna qur'anan al ayat. Salatun yiku telu aw arba'un to papat aw khamsun to lima aw sittun to nem wa arba'una ayat lan 40 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Ra. Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Uta Allah iku zat sing luwih pirsa utawa ingkang pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bidzalika kelan mengkono-mengkono alif lam mim ra. Tilka ayatul kitab. Tilka utawi mengkono-mengkono sing kasebut. Hadhil ayatu tegese utawi ikilah pira-pira ayat. Iku ayatul kitab, iku ayat-ayate Quran, ayat Qur'ani tegese ayat-ayate Quran. Wal idhofatu idhofa bi makna min lan bi maknane min. Ayatun minal kitab, ayat-ayat sangka Quran, sangka kitab. Waladzi uta wahyu unzila kang den turun apa ladzi ilaika maring sira mir rabbika sanging pangeran sira. Wahyu sing diturunno sangka pangeran sira, ayat Quran tegese Quran. Uta dawa waladzi mubtada'un mubtada. Khobaru kang te khobare mubtada iku al-haqqu, iku dawuh al-haqqu. Maknane waladzi utawi wahyu. Unzila kang den turunno apa ladzi ilaika maring sira mir rabbika sanging pangeran sira Muhammad, iku al-haqqu, iku barang sing hak. Maknane la syakka tegese ora ana kemamangan ku mujud fihi ing dalem ladzi. Walakin aksara nasi tapi ne ute akeh manusa. Ahla Makkah tegese penduduk Mekah la yu'minu lara padha iman sapa penduduk Mekah. Bi annahu lan sak temne hadal kitab utawa bi annahu bi anna hadal wahya ku min indi ta'ala saking ngersane Allah ta'ala. Allahu ta'ala wa allazi zat rafa'a ingkang ngangkat sapa ladzi as-samawati utawa kang meninggikan sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit. Oleh ngangkat bi ghairi amadin kelawan tanpa saka utawa kelawan tanpa tiang. Kelawan tanpa saka tarunaha kang ningali sira kabeh ha ing iki samawat utawa ha ing al-amad. Utawi al-amad ku jamu imad jamae lafat imad wa wa ta alamatu al-ustuwana iku tiyang te saka. Wa wa ta iki dawuh iku sadikun beneri bi Allah amda bi Allah amada kelawan yen ora ana saka mujud aslan babar pisan. Tsummastawa alal arsy. Tsummastawa mongko nuli istiwa sapa Allah. Mongko nuli bertakhta sapa Allah alal arsy ing atase aras. Istiwaan kelan istiwa kelawan bertakhta nggih. Piye iki kono nak manani yaliku kang layak apa istiwa bihi kelan Allah. Wa sakhara lan ngatur sapa Allah taala dalala sing ngatur sapa Allah taala asyamsa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Kulun te saben-saben suwiji min gumar saking asam silan komar iku yajri kulo maku apa kulun to berputar sapa kulun. Fi falakihi ing dalem falake kulin. Nggih nggih garis orbite kulin, falak nu garis orbit utawa nggon orbite kulin. Li ajalen krana siji bates utawa tumeka maring siji bates musamman kang wis den tentokno. Imam Suyuti nafsiri yaumul kiamati utawa yaumal kiamati tegese dina kiamat utawa yaumil kiamati tegese dina kiamat. Yudabbiru ngatur sapa Allah ta'ala al-amra ing urusan. Yakdi tegese mutus sapa wa ta'ala amra mulkihi ing kebijakan urusan kerajaane Allah. Yufassilu jelasno sapa Allah, yubayinu jelasno sapa Allah al ayat ing pira-pira ayat. Maknane dalalati kudratihi utawi dilalah dalalah kiasine dalalati kudratihi tegese pira-pira barang sing nunjukno kemampuane Allah utawa ayat-ayat sing nunjukno kekuasaane Allah. La'alakum nono sira kabeh utawa supaya sira kabeh ahla Makkah biliko irabikum. Kelawan ketemu ning pangeran sira kabeh rupane bilbasi kelawan anane bas tangi sangka kubur dikutu kinuna iku dadi yakin sira kabeh. Wa huwa ta'ala wa allazi zat madda ingkang gelar sapa ladi basato tegese gelar sapa ladi al ardo ing bumi. Wa ja'ala lan menciptakan sapa ladi khalaqa tegese gawe sapa ladi fiha ing dalem maret gawe rawasi ing pira-pira gunung. Jibalan tegese pira-pira gunung sawabita kang kukuh kabeh utawa kang tetep kabeh. Wa anhara lan gawe pira-pira sungai. Wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn itsnain. Wa min kulli thamarati lan saking saben-saben buah-buahan. Ja'ala gawe sapa Allah Ta'ala fiha ing dalem thamarat zawjaini ing rong pasang-pasang. Itsnaini kang loro-loro. Min kulli nau'in saking saben-saben werna, saking saben-saben jenis. Yuksi nutup sapa Allah Ta'ala. Yukti tegese nutup sapa Allah Ta'ala alaila ing wektu bengi. Bidul matihi kelawan petenge lail. Nutup an-nahara ing rino. Inna fi dzalika satamna ing dalem kono-kono kabeh inna fi dzalikal madhkuri satamna iku tetep ing dalem kono-kono barang den kang wis kasebut la ayatin. Yektine dadi pira-pira ayat dalalah den tegese pira-pira petunjuk ala wahdaniyati ta'ala ing atase keesaane Allah Ta'ala. Likau min kedhe kaum to likau min kedhe kaum ya tafakaruna kang gelem mikir sapa kaum fisun ilahi ing dalam penciptaane Allah. Wa fil ardi qita'um mutajawiratun. Wa fil ardi lan iku tetep ing dalam bumi. Qita'un te pira-pira patahan, te pira-pira potongan bumi, patahan-patahane bumi. Maknane bika tegese pira-pira tanah mukhtalifatun kan beda-beda unsure. Mutajawiratun kang saling berdekatan, kang saling tetangganan atau berdekatan. Mutalasyiqatun tegese ingkang saling ketemu. Faminha mongko iku setengah sanging arep tibun te bumi sing enak utawi sing subur. Wasa bakonan bumi sing asin sing tandus, wa qalilur ra'i lan sing sithik hasile, wa kasiruhu lan sing akeh hasile. Wa huwa tawi iki kabeh iku min dalaili kudratihi ta'ala setengah sanging dalil-dalil bukti-bukti kekuasaan Allah Ta'ala. Wa jannatun naning bumi ana pira-pira perkebunan, basatinu tegese pira-pira perkebunan min a'nabin sanging pira-pira wit anggur, wa zar'un lan wit pari. Birrafi atfan ala jannat wa syarru ala anab wa kadza qauluhu wa nakhilun sinwan. Wa nakhilun lan kurma sinwanun kang wok berdompol-dompol kabeh, mane bertandan kabeh. Jam usin win, ya utawi asin wunakhilun sinwat ku annakhalat iku pira-pira kurma utawa tandane kurma. Yasma'uha ingkang ngumpulna ing nakhalat apa aslun apa dasar wahidun kang siji. Wa tatasya abulan beda-beda atau perenco-perenco atau bercabang-cabang apa furuha apa farune cabang-cabange nakhil. Wa ghairu sinwanin lan kurma kang ora bertandan, ora bercabang munfaridatan nekse khali ijen. Yusqa bima wahid. Yusqa kang den sirami apa kabeh utawa tusqa kang den sirami kabeh bita iklan ta'il jannatu tegese den sirami apa pira-pira perkebunan. Wa malan perkara fiya kang ing dalem jannat. Wal ya ilan kelan ya yusqa. Ail matkuru tegese den sirami apa tanduran kawus kasebut bima en lan unsur banyu wahidin kang siji. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Wa nufaddilu lan bedakno ingsun utawa ngutamakno ingsun binuni lan nun wal ya ilan ya wa yufaddilu lan ngekeki kelebihan sapa Allah nang ya. Ba'daha ing sebagiane samarat ala ba'din ing antase sebagian fil ukuli ing dalam pira-pira rasa. Bidomil kafi lan dumai kafa sukuni halan sukuni kaf. Famin kuluwin mongko iku sebagian rasane manis wa hamidin lan asem utawa kecut. Wa wa TKB min dalaili kudratihi ta'ala setengah sangking dalil-dalil kemampuan Allah Ta'ala. Inna fi dzalikal mazkuri satamne iku tetep ing dalem mengkono-mengkono barang kang kasebut la ayat yektine dadi pira-pira tandha li kaum kedhe kaum yakiluna kang gelem mikir sapa kaum ya tadabaruna tegese kang angen-angen sapa kaum. Wa in ta'jab fa'ajabun qauluhu. Wa in ta'jab, lamun ngrasa aneh sira Muhammad, ngrasa janggal sira Muhammad. Ya Muhammad, ya Muhammad, kowe ngrasa aneh min takdzibil kufari, saking oleh mendustakan, oleh gorono wong kafir laka maring sira. Kowe nak gawok ambek omongane wong kafir, fa'ajabun mongko iku luwih gawokno. Fa'ajabun mongko iku luwih gawokno, luwih aneh. Hakikon tegese luwih layak bil ujbi kelawan gawokno. Kauluhum te komentare kufar atau pengucape kufar. Fa'ajabun mongko iku luwih gawokno, hakikun tegese luwih layak bil ajabi kelawan den gawokno, dianggap aneh. Kauluhum te pengucape kufar. Mungkirina hale ngingkari kabeh lil ba'di maring tangi sangka kubur. Rupane pengucape kufar aidza kunna. Ana ta nalikane wis ana kita iku turoban iku dadi turab dadi debu. Ta inna ana ta te kita iku lafi khalqin yektene ing dalam penciptaan jadi den ingkang anyar. Kene apa omongane wong kafir kok aneh? Li annal qadira karena sak temene wong sing mampu ala insya'il khalqi ing atase nglahirno makhluk utawa menciptakan makhluk wa malan perkara takodama kang dhisik apa ma ala ghiri misalen ing atase tanpa contoh. Iku qadirun kuwasa ala i'adati ing atase balekno ning khalqu. Wa fil hamzataini lan ing dalam hamzah loro, hamzah tengah idza kunna lan tengah inna. Fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro, maksudnya iki aidza kalian ainna. Atahqiqu te tahqiq kados sira masyhur aidza ainna. Wa tahqiqul ula lan ahqiqu sing pertama tok wa tajilu sanyati lan ajil sing kedua. Wa idkhalu alifin lan manjino alif benangga ing dalem bena huma antarane hamzaten alal wajhini ing atase wajah loro. Watar kihalan tinggal tasil utawa watar kuhalan ninggal ning gone ikilah idkhalu alifin wa fi qira'atin bil istifham fil awwal wa khabar fisani wa ukhra ing dalam qira'ah sing liya aksuhu te swalike istifham fil awal lan khabar fisani berarti khabar fil awal istifham fisani ulai kau te mengkono-mengkono kabeh ku aladina wong akeh kafaru kang padha ngafiri sapa ladina birabihim kelawan kedikjayaane utawa kelawan kekuasaane Allah. Wa ulai kate mengkono-mengkono kabeh ku al-aghlal iku untuk pira-pira blenggu, pira-pira rantai fi anaqihim ing dalam gulu-gulune ulaika. Wa ulai kate mengkono-mengkono kabeh ku ashabun nari iku penduduk neraka. Hum kang utahe ulaika fi ing dalam nariku khaliduna iku langgeng kabeh, iku khaliduna iku langgeng kabeh. Wa nazala lan tumurun fi istijalihim ing dalam oleh ngesusokno kufar, mensegerakannya kufar al-adzab ing siksa. Oleh jaluk segera mergo istizaan krana ngenyek. Apa sing turun wa yasta'jilunaka bisai'ah. Lan amrit kesusu sapa kufar, jaluk mempercepat sapa kufar ka ing sira Muhammad. Jaluk mempercepat bisai'ati kelan turune azab, ail azabi tegese turune azab. Qablal hasanati sedurunge entuk hasanah, ai rahmati tegese sedurunge entuk rahmat. Tawakot sholat hale temen wis kliwat mingko bihim sangi sedurunge kufar apa almasulatu pira-pira conto penyeksaan. Jam'ul masulah biwas nisamura. Ai uqubatun tegese pira-pira penyeksaan amsaluhum kang sepadane kafir Mekah rupane minal mukadzibina sangi pira-pira pendusta. Afala yatabiruna ana tara padha itibar sapa kafir Mekah biha klan masulat. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira iku lazu maghfiratan yektene zat sing duweni pengepuranan nasi maring manusa ala zulmihim sertane kedzalimane nas ma'a zulmihim sertane dzalimin nas. Wa illa lamun ora du maghfirah lam yatruk mongko ora ninggal sapa wa ta'ala ala dzariya ing atase dhuwure bumi ora ninggal jabatan ing napa kewan utawa jabatan ing sarana hidup, maksudnya jabatan mriki niku kewan-kewan sing dadi sarana hidup. Wa inna rabbaka lan sak temene pengiran sira kula sajidul kopi dene banget siksane liman maring wong aso kang durakani sapa man ing Allah. Wa inna rabbaka lan sak temene pengiran sira iku la sajidul kopi yektine banget siksane liman maring wong aso kang durakani sapa man ing Allah. Wa yaqulu lan ngucap to komentar sapa alladzina kafaru wong sing kafir laula unzila alaihi ayatun rabbi. Boyo den turunno hala unzila boyo diturunno alaihi ngatasé Muhammad ala Muhammadin apa ayatun siji ayat mirrobi saing pangerane Muhammad. Kal aso kaya dene tongkat, tongkate Nabi Musa wal yadi lan tangan, maksudnya tangane Nabi Musa sing ngeluarkan sinar putih niku. Warna koti lan unta, untane Nabi Saleh. Kala dawuh sapa wa ta'ala innama anta munzir. Angin mesti te sira Muhammad ing munzirun wong sing ngekeki peringatan. Mukhawifun tegese wong sing ngekeki peringatan medekno lil kafirin kedue pira-pira wong kafir. Wale salan ora wajib iku alaika ing atase sira Muhammad apa ityanul ayati nekakno pira-pira ayat. Walikul qaumin had. Lan iku tetep kedhe saben-saben kaum hadin te petunjuk. Nabiun tegese nabi atu kang ajak-ajak sapa nabi hum ing kaum ila rabbihim maring pangerane kaum. Bima kan perkara yuktihi kang paring sapa Allah ing nabi minal ayati sanging pira-pira ayat. Ayat sing ditentono Allah, la bima ora kok kelawan ayat yak tarifuna kang padha njaluk sapa kufar, yak tarifuna kang padha njaluk sapa kufar. Sengge kula terangno ini surat Ra'd Makkiyah. Ra'd ini makna dasarnya itu halilintar utawi petir. Iku asbab nuzule dasar itu rata-rata ulama mengatakan wonten tiyang lanang saking penduduk Mekah. Niku dlodoke mboten karuan. Jadi satu kali Nabi ngutus kemane cah iku kandhani kon nyembah Allah. Terus jare tiyang niku, tapi Nabi namung ngutus sahabat. Ya, tapi Muhammad kan nerangno sik. Allah itu sapa? Materine kok apa? Amin dhahabin ambidotin, jenise iku sangka perak utawa sangka napa? Emas. Apa sangka watu? Iku kon memperjelas sik. Terus ya sudah gitu, sahabat lapor, ya Allah, engkau mengutus pada seseorang yang tidak ada seangkuh dia. Ora wonten tiyang sing luwih wangket timbang piyambake. Jadi Kanjeng Nabi ya sabar, baleni meneh. Ketika dibaleni, ya gitu lagi. Muhammad itu kan jelas sik kriteria pangeran itu sing napa? Jelas jenisnya apa? Nah, ketika masih begitu dari Nabi ya baleni meneh sampai 3 kali. Ketika 3 kali ini pas debat kalian sahabat sing diutus Nabi, wonten bledek niku nganti sirahe sempal, napa? Sirahe sempal. Terus ketika sahabat-sahabat itu pulang mau memberi kabar Kanjeng Nabi nanti yang niku sirahe sempal perkara disamber bledek dari Kanjeng Nabi. Sirahe entek ta ora dari Kanjeng Nabi? Nggih Kanjeng Nabi. Lan jenengan kok pirsa? Malaikat tandha kusik. Jadi ayat ini ya termasuk dalailin nubuwah, termasuk dalailin nubuwah, termasuk dalil-dalil kenabian. Kemudian peristiwa itu diabadikan menjadi nama surat ini Suratul Ra'd. Mane tiang-tiang sing tertentu sing cek percaya ilmu-ilmu ngoten niku ana wong mati nek kangelan diwacana surat napa? Ra'd. Ben nambar. Dene kula ketakake, manane Ra'd dulu halilintar. Dadi bapak mbok wacana surat napa halilintar. Ben berangkat nang diwaris nambar. Jadi alus yasin, alus napa? Yasin. Padha ra paham dalile tapi luwih manusiawi luwih napa? Lah padha ra dalile kowe jare-jare sing nglakoni nggih napa? Jare-jare. Sing penting ora pantes dicetel Peter Pan terus pokoke terus maca yasin utawa napa? Surat napa? Ya dalil-dalil yang seputar itu hadisnya rata-rata masalah. Jadi kalaupun ada itu secara akademis ahli hadis itu rata-rata napa? Masalah. Memang nggak ada riwayat-riwayat yang detail-detail gitu dah. Dia cuma lebih baik diperdengarkan yasin tinggal bengak-bengok gak jelas. Wong kula terangaken. Tilka ayatul kitab walladzi unzila ilaika min rabbikal haqq walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Allahu alladzi rafa'as samawati bighairi amadin tarawnaha tsumma stawa 'alal 'arsy. Wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Biasanya ngeten yang jarang diketahui yaitu rata-rata Quran turun niku berbanding dengan istilah yang menjadi khazanah orang Yahudi Nasrani. Niki catet tenan. Jadi jarang Quran itu turun sendiri. Niku biasanya turun itu dengan istilah-istilah yang menjadi khazanah orang Yahudi dan Nasrani. Dan karena khazanah ini pula kemudian menunjukkan bahwa Quran itu sesuai atau tidak bertentangan dengan isi Taurat dan Injil. Jadi dulu manusia tuh sebelum Masehi sekalipun tuh ya tidak pernah kenal istilah aras. Istilah apa? Aras. Istilah-istilah yang khas samawi. Ada istilah malaikat, aras, surga, neraka. Itu tidak ada. Karena manusia tentu roh, pokoknya makanan, minuman, gabunan, wedoan, semuanya gitu-gitu. Sehingga ketika ada istilah-istilah Kanjeng Nabi ketika misalnya nerangkan aras, ya nerangkan apa? Haraj. Niku orang-orang Yahudi Nasrani tertantang melacak, jangan-jangan ini yang jadi nabi. Dan saat ini walian. Orang-orang intelektual muslim sekarang berusaha pakai istilah modern yang mudah dikenal manusia. Mereka khawatir istilah-istilah agama niku abstrak, no? Abstrak. Bukan agama yo aneh-aneh, ono istilah sing nyebut malaikat iku Israel, sing bagi rezeki Mikael, sing tukang nutuki wong mati Mungkar Nakir, kok sing tukang opo, wong kan ya janggal. Mati yo mati ono Israel bareng terus tabrak tergandeng ya mesti jenenge wis napa? Mati. Mikael malaikat PNS di rezeki. Kemane sono Mikael bareng sing kenal Mikael dua orang bergak PNS ya ora pati duwe rezeki. Santri biasa wiridan ya ora kancane Mikael tetep wae ora. Waktu itu terus istilah agama itu diruntuhkan oleh fakta-fakta, ya fakta dengan tanda kutip, oleh fakta yang versi manusia. Nah, kemudian lama-kelamaan fakta-fakta inilah yang menjerumuskan manusia juga, yang menjerumuskan apa? Manusia. Ini kalau tadi kita mulai cerita. Misalnya begini, andaikan tidak ada akal nubuah, kecerdasan nubuah dalam bahasa intelektual itu, andaikan tidak ada kecerdasan nubuah, tentu manusia itu hanya mengatakan muhal ketika manusia bangkit lagi. Jadi karena manusia tetap berpikir aidza kunna idzaman wa rufatan inna lamab'utsuna khalqan jadida. Masa kita yang unsur-unsurnya sudah hancur lebur, kemudian nanti bangkit lagi. Ini tenggene asbabun nuzul niku tiyang kafir ngambil satu tulang belulang manusia yang sudah diremat-remat, membiru dan diremat-remat, terus disalurno nang raine Kanjeng Nabi. Iki lho Mas, sing jare kowe sok ben bangkit lagi. Ini disebut aidza kunna idzaman wa rufatan. Karena teorinya memang muhal betul, masa kayak gitu jadi manusia lagi. Tapi nubuahlah yang menjelaskan kalau itu muhal menjadi manusia lagi, toh sudah ada materinya. Mestinya lebih muhal wujud kita yang sekarang, karena wujud kita yang sekarang adalah dari tidak ada. Ini disebut hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am mazkur. Juga berarti langit ini juga wujud, makanya gitu. Sampeyan kudu tobat, kudu dino ning bumi tapi ra roh karepe gawe bumi. Bumi yang kamu injak sekarang itu kata Allah juga dalil ada ba'd. Bumi yang sekarang ada itu kan jadi diciptakan dari tidak ada, toh menjadi ada. Begitu juga langit, matahari, rembulan. Jadi cara berpikir nubuah melihat matahari, langit, rembulan itu mereka itu makhluk semua dari tidak ada, kemudian menjadi ada. Dan menjadi ada ini bukti kedejaannya Allah, kemampuannya Allah, kekuatannya Allah. Sehingga mengkiaskan sama adane tangi sangka kubur menjadi mudah. Ya sudah begitu. Lalu kalau bolak-balik matur, wong dadi wali ku gampang. Angger ahli pikir itu mesti dadi wali. Karena yang delok bumi ya dadi ayat Allah, delok srengenge, delok udan. Kalau kita sudah kena hijab itu, udan banyak wae kita sederhana. Padahal pangeran gawe udan ngatur sekian sistem. Sumbulae kudu ning kene, mizane kudu ning kene, sistem angine kudu ngene, nglibatno malaikat, dewa hujan macam-macam. Jadi kamane pangeran oleh koordinasi itu ya tidak gampang. Tapi oleh hamba-hamba yang ngaku mukmin, ngaku muslim sederhana udan tak hanyut. Jadi mulane pangeran tersinggung. Jadi kita ini tidak mukmin yang sejati, karena ketika Tuhan bikin hujan itu aturannya detail, mempersiapkan sistem yang detail juga. Gawe sistem penguapan air laut, anginnya kudu sakmene, kadare sakmene, nugasno malaikat iki dan sebagainya. Jebule mau dikomentari udan jan napa? Padahal Allah bikin hujan yang disebut Quran. Dan ini sampean biar punya kecerdasan nubuah, ben rodo tobat, ben rodo napa? Tobat. Allah bikin hujan itu di Quran diulang-ulang. Ada bebijian yang sudah mati. Bebijian itu dianggap kayak orang yang sudah mati. Mulai wit klungsune wit sampai bibit gabah, sampai beberapa bibit tanaman. Itu kan sudah mati karena dia ndak wis gak tukul, cara Jawa mun mboten tukul. Tapi ketika ditanam di tanah dan ada hujan menjadi nopo? Tukul. Kados wit jagung dan sebagainya. Maksudnya Allah Ta'ala gawe gambaran bahas nonton niku jing ben nonton jenenge maul hayat, air kehidupan. Terus manusia yang tulang belulang sudah mati itu ketika disori banyu hayat terus hidup lagi. Jadi Allah diulang-ulang. Jadi Allah bikin hujan ini bukan sekedar manusia bisa makan, tapi sebagai dalil ba'tsi. Kadzalikan nusyur. Kayak proses hujan yang menghidupkan tanaman itulah an-nusyur. Nanti bangkit dari nopo? Kubur. Bangkit dari nopo? Kubur. Mulane ini wonten cerita, nggih, kula niku gawe wong alim lah ngrasa utang sampai kitab modern niku sekarang yang India. Niku dulu dicetak oleh salah satu raja yang soleh dan sekarang jadi mata pelajaran. Namanya Husain Effendi, sing memberi kata pengantar itu Abdul Hamid Khan. Niku dia cerita, mohal yang dikatakan manusia itu sebetulnya itu masalahnya itu jarang disaksikan saja, karena jarang disaksikan saja. Jadi kalau telur itu menjadi ayam karena sering terjadi, manusia mengatakan, "Oh, mungkin telur jadi nopo ayam." Terus wong nak biasa bersenggama terus duwe anak, ya mungkin sono lanangane, ono babonane, ya duwe nopo anak. Jadi manusia itu lewat proses adat-adat ini terus mengatakan mungkin, mungkin, mungkin. Padahal ketika manusia mengatakan mungkin, dengan makna itu mau darani pernah melihat atau sering melihat. Bukan dengan makna mungkin itu dia bisa menciptakan. Endok itu masih ratusan juta terjadi. Nah, endok jadi pitik. Apa manusia iso gawe endok jadi pitik? Tetep ora iso gawe. Pitik itu waras. Bebek itu ya waras. Mergo ora ditindes truk. Jadi wajar kalau uji urip, wajar ora ditindes truk. Tapi nek ditindes truk kok urip itu aneh. Napa? Aneh. Lho, pas bebek sing urip biasa tanpa ditindes truk, iku diarani wajar mungkin. Iku dekne dhewe ora melok dadekno urip, ora melok dadekno napa? Dadi dekne yang mau muni bebek iku lho urip, pancen ora kena ditindes truk, pancen normal ora ditindes mobil. Tapi ketika sing ditindes truk iku tek-tek, niku urip neh dekne darani mohal. Mergo jare dekne gak mungkin mesti ditindes truk kok urip. Padahal yang urip yang wajar, yang tak positif truk, dia mengatakan mungkin mau darani mungkin tok kan, bukan berarti dia menciptakan kehidupan. Artinya begini, sing diarani mungkin cara manusia, ternyata manusia sendiri tidak memberi kontribusi penciptaan kehidupan. Dan kudune cara berpikir wong mukmin gak ngono. Bebek iku urip, pancen diparingi urip Pangeran. Ndok ku dadi pitik, dadi bebek, mergo dikersakno Pangeran. Ya sudah. Karena dari awalnya lakone Pangeran, misalnya ono kabar bebek ditindes truk itu sebenarnya diurip meneh. Ya seperti akhir. Nah, agar Pangeran sing desain ngono ya iya. Wong padha mohale. Ndok didadekno bebek, manusa sing kufur ya ora iso. Paham ya, ndok dadi bebek, manusa sing sombong mau ya ora iso. Bebek sing ditindes truk kon dadekno bebek neh, manusa ya ora. Jadi tingkat raisane padha wae. Jadi kita bantah-bantahan mbek wong kafir. Mohal bebek ditindes truk urip meneh. Maksudnya mohal gak mungkin. Dan ndok dadi pitik mungkin to? Ya ora mungkin, kudune dekne kudu adil muni ora mungkin pisan. Wong dekne ora melok iso gak gawe, paham maksudnya. Jadi bulan balen ini. Mestinya kan podo mohale kan. Kalau ukuran mohal itu kalau dia ada ikut menciptakan kan sama mohalnya kan. Saat dia bilang ndok jadi pitik wajar, dia mengatakan mungkin, wah muni mungkin toh. Dia sendiri tidak ikut menciptakan. Yo mungkin ra iso iku bebek ditindes truk urip meneh. Maknanya ra iso, dekne ra iso. Lah nek dekne ra iso, ora urusan bebek sing ditindes truk tok dadi bebek meneh. Ndok didadekno pitik dekne yo ora iso. Mengatur sistem pernapasannya ayam dia yo ora iso. Intinya begini, kata ulama itu memperbandingkan dengan teori modern. Sebenarnya manusia saat monamuni mungkin itu tidak pernah memberi kontribusi. Dia tidak pernah siapa-siapa. Tapi tahu-tahu dari biasa ngomong mungkin sama tidak mungkin, tahu-tahu dia bikin kategorisasi yang ini muhal, yang ini tidak muhal. Padahal binisbat pada otaknya dia, pada kemampuan dia sama-sama muhal. Sama-sama apa? Muhal. Jadi gampangane nek orang kafir darani muhal. Saiki bebijian wite asem klungsu asem. Kon dadekno asem manusa ya ora iso. Pitik kon ndok kon dadekno bebek ya manusa ora iso. Begitu juga bebek sing ditindes truk kon dadekno meneh ya napa? Ora iso. Jadi sama-sama tidak bisa sebetulnya. Cuma sing sitok sawangane ditindes truk koyo muhal tenanan, sing ndok dadi pitik koyo barang mungkin. Padahal ketika mungkin pun kan sebetulnya tidak mungkin bagi manusia kan, karena manusia tetap saja tidak bisa menciptakan. Paham ya? Lah kudune padha mohale bagi manusia padha napa? Mohale. Mulane Allah tersinggung. Nah, ini cerita. Kenapa saya contoh sing elek-elek ini kula cerita. Nabi Ibrahim piyambak nggih ngoten nate tanglet. Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Gusti kula nu paring. Mergo Nabi Ibrahim bedino tidak bantah-bantahan wong kafir-kafir. Terus saya takok. Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Sepundi to Gusti carane jenengan nguripno barang sing pun mati. Nabi Ibrahim nabi, Pangeran tersinggung. Qala awalam tu'min, kowe iku iman ta ora? Coba sekarang ini sampai nujuk dalil ke Nabi Ibrahim, kok kaya wong kafir. Mulane Nabi Ibrahim dinyek mbek Pangeran qala awalam tu'min. Sekarang kalau orang Jepang itu bisa bikin mobil Toyota mewah atau orang Jerman bikin Mercy mewah, kowe darani hebat to ora? Empun kan? Karena bisa menciptakan mobil yang mewah, detail mewah hebat. Mosok hanya gara-gara versi kamu itu versi sing rodok sableng, rodok miring, rodok stres. Ngene lho, wong Jerman hebat tenan. Nek Mercy tak jujur, terus ini iso balekno meneh lagi hebat. Jadi pas wong Jerman menemukan versi tok urung darani hebat, ngenteni dijur sik. Bar iku wong iso balik. Yo gawe ukuran kok ngono sableng nopo sableng. Begitu juga wong kafir cara berpikir ngono. Pitik utawa bebek iku kon ngajur sik. Kok Pangeran kon balekno lagi darani gitu. Padahal Pangeran gawe pitik si awal marro, pertama Pangeran gawe bebek, gawe sapi, gawe wedhus, itu kan yo manusa ora iso. Kan manusia ada adil. Saat ada mobil Mercy, ada pesawat Boeing dengan segala kecanggihannya, wong darani penciptanya pasti hebat. Kan gak usah ngenteni jujur sik. Lagi iso napa? Lagi iso napa? Balekno. Kula baleni malih. Sebetulnya saat Allah menciptakan beberapa hewan yang manusia tidak bisa, kayak gawe pitik, bebek, gawe wedhus dan sebagainya. Kudune wis bukti kemampuan Allah, kudune bukti kemampuan. Dasar wong kafir kepengin ngel-ngel nabine. Yo aja ngono le, jujur sik nek Pangeran iso balekno lagi hebat. Jadi kamane ana profesor menemukan Boeing atau profesor menemukan mobil Mercy mewah. Ora versi kafir sing sableng. Orang ngakoni hebatnya sik, bae duwe kecanggihan apa ora ngakoni, nek jujur sik. Profesor iso balekno lagi darani hebat. Ini repot, ngoten kuwi ukuran sing napa? Ukuran sing napa? Lah Ibrahim disulitkan, sampai ukuran-ukuran itu disulitkan. Mergo versi wong kafir cara berpikir demikian. Mulane Ibrahim ditakoki Pangeran qala awalam tu'min. Lah mikir kok koyo wong kafir iki. Apa kowe ra iman? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, pun iman Gusti. Tapi tok takok iki bingung lho. Wasile ke Pangeran dicontokno, yo saiki ngene kowe mek apa manuk atau pitik ning riwayat manuk. Ora iki kula manane manuk gagak padha ra roh, pokoke manuk. Kadang iki saenake tebak-tebak manuk gagak ana manuk opo. Sesuai burung hantu bareng. Walhasil terus wis pokoke mek manuk iki. Kamare mek manuk sitok penyincang, kono kok mencincang. Ndase kon dakok gunung iki, bulune kon dakok gunung iki, sayape ning kene, sikile ning kene. Dadi beberapa potongan disuruh meletakkan di gunung-gunung yang berbeda. Paham, di gunung-gunung yang apa? Walaki qala faqut arba'atan minat tayri fasurhunna napa ilaika sumat al ala kulli jabalin min hunna napa juz'an sumat hunna yatina napa saya. Walhasil potongan-potongan tubuh burung yang sudah dicincang Nabi Ibrahim ditempatkan di beberapa gunung yang beda. Kemudian wis sudah sampun Gusti. Ya saiki celuk. Atas nama izinku celuk ayat Tuhan idham al-baliyah. Ya. Terus pokoknya balung-balung yang sudah berserakan, sudah rusak, sekarang menyatulah ke sini. Terus potongan-potongan tubuh itu menjadi satu lagi dan menjadi hidup lagi. Terus Nabi Ibrahim muni, ya sudah Gusti, saya bersaksi memang engkau kuasa. Ternyata ya sudah gitu. Tapi kejadian Nabi Ibrahim ini diharamkan berat ning Nabi Muhammad. Mergo piye wae iku ana unsur bodhone, ana unsur bodhone. Nak wong Jerman, wong Amerika iso nggawe pesawat Boeing mbok arani canggih, yo wis anggere desaine canggih yo canggih. Ora usah ngenteni jujur sik nek sing iso balekno lagi diarani napa? Canggih. Lah nek ngono bakul roti ra gak payu kabeh ana kopi tar enak, ana brownies enak. Sik nek bakule kon ngejur sik. Paham ke mong sik, bakule kon ngejur-ngejur sik. Kon ngejur sik, ora wis iso balekno persis kaya pertama, lagi bakul sing hebat. Wong edan kabeh. Sak donya ora gak waras. Mbok ngukur presiden hebat ngono, negara wis dimakmurno hebat. Negara iku dikacokno sik, ana perang saudara, ana kekacauan. Nek kok nek iso balekno lagi aku ngakoni. Edan kabeh, sak donya ora edan. Artinya ngeten, sebetulnya untuk mengakui Allah hebat, cukup melihat burung dengan desain yang detail. Iku kita harus darani hebat. Lah, nek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing disebut kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, itu dianggap umat yang paling rasional, paling cerdas. Mergo roh kekuasaane Allah ora usah ngenteni pertunjukan sing kok sulap ngoten niku. Iku sing disebut innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqa. Allah gawe contoh iku nyamuk sing biasa mbok cebleki mergo nyokoti. Iku sajane Allah ngirimno ayat. Ayat paling dasar ning kekuasaane Allah iku nyamuk. Fama fawqa lan sak ngisore nyamuk, mergo fawqa fisihor. Sak dhuwure nyamuk fisihor, berarti sak dhuwure nyamuk dalam hal kecil. Kalau bolak-balik matur. Kowe ora usah gawe nyamuk tenang. Kowe gawe replika patung gajah iku jek gampang. Mergo bolongi belalene gajah iku tesih gampang. Tapi kowe kon gawe patunge nyamuk. Ora usah gawe nyamuk tenang, gawe patunge tok. Paham ya? Nyamuk wis cuwili, iki duwe belale, belalene kudu bolong, paham ya? Yo cek duwe jantung terus gedene sepiro. Yo cek duwe usus. Paham ya? Lho cek hamil, terus anaknya janinnya itu sepiro. Janin yang dalam nyamuk yang di organ lagi di situ juga ada jantung. Lah iku ukurane nano, cara bahasa wong ukurane mun mboten senti mun napa nak. Kuwi cek di alat kelamin, iku nek selingkuh piye, suci kaya sakmono. Lho iku cek hamil, nyamuk wis cilik, iku cek hamil. Padahal di dalam kehamilannya itu juga ada organ tuh, yo cek nelur. Yo bayang, jadi kanca kula nak ngono jerum seru. Nyamuk yo di bakteri. Di bakteri ini nyamuk terus gedene. Artinya kita untuk kagum sama kekuasaan Allah cukup delok nyamuk, delok macam-macam. Ora usah ngenteni pertunjukan sing koyo sulap. Lah umat Nabi sing wis waras ngeten iki disebut kuntum khairan apa? Umat. Umat yang sudah bisa iman melihat apa saja. Faham ya? Mulanya dari kitab-kitab tasawuf istadallal arifun bi kulli syai'. Jadi setiap sesuatu itu pasti menjadi ayat. Mulanya wa fi kulli syai'in ayatun tadullu ala annahu wahid. Untuk percaya ayat Allah itu melihat apa saja itu juga berdasarkan percaya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kalau berapa rapat, kalau nunggu ukuran fakir-fakir kadang tidak percaya. Ukurane wong fakir iku ndelok pupune wong wedok iku haram. Iki alasane mergo marai syahwat. Marai napa? Syahwat. Memang standar hukum memang begitu. Wong wedok haram buka pupu, buka susu dan sebagainya mergo marai wong lanang syahwat. Itu ukuran fakir. Tapi pangeran didesain khusus. Wong Afrika ngetokno pupune susune, ning wong Indonesia tetep melayu. Artinya apa? Allah punya desain secara khusus. Syarat wong Indonesia didesain ora ser ambek wong nopo Afrika. Padahal harus belajar. Tapi itu betapa Tuhan tetap punya desain yang kita tidak pernah tahu. Wong podo-podo belajar. Nah wong Afrika mesti kowe mlayu. Mana bersama dulu Miss Universe Afrika gak janggal wong ngono kok ae. Mana ana berita, gadis Afrika diperkosa. Jadi sama tidak lagi gitu nggak ada orang. Lu itu betapa kekuasaan Allah itu melintasi batas-batas hukum fikih. Banyak pangeran desain ngoten. Lalu wong elek paling wong elek gara-gara pangeran desain kode kelainan ngono kode seneng ngene. Paham? Normalnya kan ayu seneng ganteng-ganteng kadang wong tentang ganteng seneng cewek. Wong tuh ra rasa darani gingsul manis. Wis sebelah bocah hok dari anteng. Napa? Bocah iku apik anteng, anteng bae ora sami to. Wong gak lagi seneng, wong kita itu dari itu aktif sibuk. Padahal pasti kita itu napa? Wong repot wong. Artinya apa? Ada kecil-kecil syarat di luar kemampuan manusia yang menciptakan itu semua. Iku ya dalailu qudratihi ta'ala, iku ya bukti kekuasaane. Yo zaman pikir dadi manusa ora mung hal. Cah cilik dolanan pasir yo wis seneng. Lho wis tuwek rumah anake wong seneng, bojo ora anake wong. Ora salah ra kadang mbok rumah sanjung-sanjung anake sapa. Lan bojo kula niku sering mangkel kowe kula. Kula niku terkenal bojo be anak niku porsine 90 be 10. Enggak tak kok ngger protes kowe. Mungkin kurang anak. Tapi sama no. Dan itu bojo saya agak tersinggung. Memang dari dulu tak tanamkan. Piye bojo be anak iku kelas bedane. Warisane bojo mau 1/8. Nah, ono anak warisane bojo mau 1/8. Padahal anak wedok nek misale sitok ing karat wahidatan falan nih. Jadi kula pun ukur. Jadi kula niku ora pati fanatik. Tapi kula mboten termasuk wong sing dolim mbek bojo nggih mboten. Cuma anak bojo mbek anak dipadakno keliru. Anak wong. Napa? Anak napa? Anak wong. Ya memang ajaran saya mungkin sesat untuk banyak orang, tapi itu benar. Ya kula nggih diajari bapak kok. Bojo iku kena dipegat wong liya. Lah nek anak ora iso napa? Dipegat. Ora iso anak gedhe kaya ora kena napa? Dan manusia juga tersesat oleh sistem itu. Malah ini disebut ikhtiar tau'an au. Manusia pasti akan tunduk oleh titah Tuhan. Cek kue secara tau'an, cek. Itu tidak hanya langit dan bumi, manusia juga begitu. Misalnya titah pangeran yang Afrika, podo irengnya keriting, pesek. Tapi titah pangeran gawe podo sahabat. Yo nanti perkosa-perkosaan. Direwangi wong ireng keriting ora peti. Ya, memang titah pangeran mau tidak orang Afrika tunduk sama hukum Tuhan yang menciptakan mereka saling sahabat. Kita juga tunduk sampai desainnya Tuhan. Cara orang Arab ya janggal loh. Wong darani Jawa iku pesek elek. Darani wong lanange jamus bakor. Ngono kok do anak kok mau ya. Ya sudah begitu. Lah harusnya sudah melihat begini wis delok kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Rasa betul. Mulane disebut ayat inna wa la yastaqi ayat riba masalama kau. Jadi delok nyamuk. Tapi salah sampean mungkin belum mukmin yang sejati. Pokoknya nyamuk coblak-coblak. Ini kan terus kita repot. Mulane kula alhamdulillah meskipun kula sebagai manusia gede nyamuk, tapi saya tidak pernah melihat kehadiran nyamuk itu problem ndak. Kuwatir kula pangeran nganggep iku ayat, jebule kula nganggep napa? Problem. Dan saya sebagai orang yang kenal ya, tahu hukum-hukum Allah itu takut sekali. Artinya ya betul-betul takut. Iku nanti ya tetap Gusti senajan to kula gedhe nyamuk tapi itu layate jenengan ya tetap kula pikir. Tapi wong nyokot ya tetap kula cable, tapi kontrak saya tetap jelas. Tapi kan lumayan kula timbang sampean main pukul saja sampai. Artinya relatif waras kan. Artinya saya tetap punya kontrak dengan tuh. Piye wae ayat yang disebar Tuhan tetap tak pahami itu sebagai ayat. Zaman tak ceritanya, pangeran pancen mendewa-dewakan nyamuk, termasuk senjata andalan pangeran. Namrud itu mlete-mletene wong mergo ngaku pangeran. Nggih, Namrud itu mlete-mletene wong mergo ngaku dadi napa? Pangeran. Sombong. Nanti dene njuk gawe piramida sing iso mateni pangeran. Nak Firaun ku jek apik, moko pengen gawe piramida delok pangerane Musa. Tak Namrud mboten. Akhirnya bangunan sing dhuwur kepengen mateni pangerane Ibrahim. Jadi luwih seru napa? Mane Fir'aun pe mati sempat maca kalimat tauhid. Cara Jibril gak drengki lho kasil muni la ilaha illallah. Lan sing riwayat apa illallah Jibril muwatul mripat cangkeme disumpel mbek napa? Lemah napa? Lemah segara. Kok kuwatir nganti ilmu. Tapi riwayat Quran piyambak itu sempat la ilaha illallazi amanat bihi bani Israil. Jadi sempat istisna ya. Amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Israil. Jadi Quran piyambak meriwayatkan tak syahadat Fir'aun sempat sempurna. Aku iman ora ana pangeran kecuali pangeran sing disembah Banu Israil. Mane yo ora ndak awet ya. Relatif berperadaban. Mergo dhekne gawe piramida iki kok kepengin delok pangerane napa? Nabi Musa. Namrud boten. Dekne njuk gawe piramida kepengin mateni pangerane sinten? Ibrahim. Walaupun dekne juga ana panas sing cara mriki Pancasona pokoke paling canggih. Pun badhe ngoten pangeran sing diutus mateni Namrud ku nyamuk sing lari mung sitok, dadi nyamuk sengklek. Dikon mlebu ning gone irunge Namrud, nanti tek uteke Namrud terus menyebarkan penyakit. Jadi mulai riyen bakteri yang faktor nyamuk, sing cara saiki Aedes aegypti apa niku mulai riyen. Jadi Pangeran pancen gawe nyamuk di andalan tenan. Nggo nyepelekno manusa. Manusa mati diinjek gajah cek wajar kalah gede mati. Tapi saiki Namrud mletene ngono dipateni nyamuk sing lare muk sitok. Wis nyamuk cek seng. Ijek nyamuk penyakitan. Oh, jadi sing mateni Namrud mau nyamuk sing penyakit. Jadi kamane Namrud yang dari yo mletemu ngono cek dipateni nyamuk sing nyamuk cek penyakit. Nyamuk ra sehat iso mateni dhewe, paham? Ya sudah, sebetulnya untuk melihat kemampuan Allah, kekuasaan Allah, ya dia begitu-begitu. Gak usah ngenteni pertunjukan. Nah, khusus umat Kanjeng Nabi kon iman model begini. Gak usah ngenteni mukjizat, gak usah ngenteni sing aneh. Aneh. Mulane kula niku ora kepengin roh swarga neraka, mboten kepengin. Saniki lah kula wis ngrasa roh Pangeran. Artine kekuasaane Pangeran yo dimulai tak niki. Ora usah ngerteni mungkar nakir sing jare ngoten niku doh sate ngoten niku, Jibril sing jare bentuke ngeten. Upama ora usah roh Jibril, ora usah roh Mikael, Israfil, Israfil. Sekarang juga, saat ini juga kita wis nyekseni betapa banyak kekuasaan Allah yang kita saksikan. Mulai إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر. Mulane ini penting kula aturaken. Jadi untuk jadi wali itu sebenarnya gampang. Sejauh mana yang cara Allah itu ayat, sampai anggap jadi ayat. Ojo kok sederhana no. Lho, Allah gawe hujan, coba tanyakan ilmuwan-ilmuwan. Untuk menjadi hujan itu kan melibatkan sekian sistem. Posisi rembulan itu harus di sini supaya laut pasang. Posisi rembulan harus di sini supaya air laut menguap. Posisi matahari harus di sini. Jadi untuk menciptakan penguapan laut saja sudah melibatkan sekian sistem. Bar iku ono mendung, mendung supaya menyebar melibatno angin macam-macam. Bar ngono mbok simpelno, wah, udan-udan anyep, enake turu. Terus Pangeran dia pertunjukan دلائل قدرته, direspon udan-udan enake napa? Ati bojone rada ayu, enake kelon. Pangeran kan sakit, oke, pertunjukan ditanggapi. Ya begitu. Mulai aku mantep sama jadi wali wangan, gua utek elek. Karena pola otaknya itu sudah parah, wong awam. Jadi kita ini orang mukmin, kadang sebagian kita ini kiai, tapi uteknya utek awam, uteknya utek nopo? Awam. Lewat ngaji ini harus dihilangkan, ya. Utek-utek awam itu dihilangkan. Coba berapa kali Quran ngendikan إن في ذلك لآيات آيات. Bagaimana jadi ayat kalau cara respon Anda begitu? Paham ya? Nggak usah lepo panas banter. Wah, gak enak panas mulai. Nyetel kipas angin nanti juga aja. Sampai layar-layar harus santai. Piye karepe? Mulai kalau aku yakin, aku yakin. Selama otak Anda begitu, jadi kekasih Allah itu susah, paham? Angel, menengan. Misal wiridan bangun. Orang paham, mereka gak paham. Gak bisa begitu. Kalau Rasulullah itu bukan wali-wali dulu itu tidak ada. Yang kayak sampean itu tidak ada. Oh, mesti bener ya, mesti apa? Bener. Zaman tak ceritanya. Rumah tamu wali bisa itu terus spektakuler roh aras terus warga tuh. Nabi Khidir misalnya mlampah-mlampah ben Nabi Musa, terus ketemu manuk emprit, manuk cilik, usfur, manuk nopo? Emprit. Manuk emprit terus turun kamar karena sing istilahno. Pokoke manuk emprit pokoke cilik. Niku wonten sampan, sampane wong belah nelayan sing wonten sayape niku sing saking pring, saking napa, bambu. Manuk niku minum teng laut. Ya فنقر نقرة أو نقرتين ini. Iku langsung Nabi Khidir ke Nabi Musa. Kamu tahu itu, Musa? Iya, itu burung kecil yang minum di laut. Ilmu orang seluruh dunia dibanding ilmu Allah Ta'ala koyok banyu sak suthik sing dijupuk manuk iku. Paham ya? Jadi nek orang sampean romane kan berpikir kok apik didol pasar Ngasem ngono. Jadi utek sampean wis wae tenan. Jadi cukup tenan. Loh, enggak, artinya sederhana. Wali-wali dulu tuh itibar ternyata ya itu kan biasa saja. Kowe kan ya roh bet. Mestinya kira akan jadi wali soalnya roh sapi, kebo, mobil banyu macam. Lah iya, Pangeran kira kesel ke banyu. Padahal sing dintak-entakno kebo ora bar-bar juga isih oh. Soalnya roh manuk mrene semuanya jadi ayat. Rumah kamu Nabi Khidir terus swarga neraka mboten. Mau trimo roh manuk emprit sing ngombe teng pundi? Ngombe teng segara iku dadekno waline beliau. Dadi nabi padha nabi ne, Nabi Khidir ya nabi, Nabi Musa nabi, mau terima bakat semprit. Bakat napa? Semprit. Nak wali saiki kan boten, aku kurang wali som nang Mekah sampun pak pesawat terus haji, ora ono wong roh. Piye karepe Pangeran diatur-atur? Mestine iso dadi wali tak mau nang Mekah malah ibar Mekah bumine Pangeran ning kene bumine padha wae. Wali apa terikat oleh geografis malah ini ngomong wali lah papan bawahnya itu kurang itu kemana kelasnya kurang papan atas yang mereka cara berpikir ijek ngoten niku kurang mutu kapane napa. Cerita-cerita Nabi Ibrahim juga gitu, Nabi Musa dan Khidir juga gitu, Nabi Muhammad juga begitu. Suatu saat Nabi Muhammad itu ngendikannya, ini bersama ngerti bahwa untuk jadi wali itu tidak harus wiridan sekian ribu tawari sampean. Dan ini harus sampean tobat. Nggih, lewat ngaji ini tobat. Jogeman Pangeran dia pertunjukan buat respon baik ngono mau dan enake turu, enake kelon sih sampai. Ora sing seneng mangan, wah enake mangan bakso. Alhamdulillah tenan sampeyan iki terus parah, cara kula wis parah. Sakit Pangeran napa? Kalau dia pertunjukan direspon ya ini. Kanjeng Nabi nate ngendikan ngeten, inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin. Allah Ta'ala duwe 100 rahmat. Amsaka inda tis'an wa tis'in. Sing 99 iki disimpen, nggo sopen teng akhir. Wa anzala wahidatan, rahmat Allah sing diturunkan bumi mung sitok. Minha fabiha yarhamul khalaiq kulluhum. Lewat rahmat sitok antar makhluk saling mengasihi. Wa biha tarfa'u dabbah an hasiriha khassata yusiba wala berad. Wa biha tarfa'u dabbatu khafirha khassata an tusiba wala berad. Kula maca hadis itu nganti nangis. Rahmat Allah Ta'ala itu satu, sing diturunno kok sitok, sing 99 ijek. Lah sitok kuwi cukup saling pengasih wong sak donya. Termasuk lewat rahmat sing sitok sing dibagi wong sak alam donya. Tanpa udan khafirha. Sapi, cek jaran, cek onto, cek hewan apa saja, mesti ngangkat sikile, kuatir ngidak. Nah, jadi kemana pengajian Nabi roh sapi, sikile diangkat, kuatir ngidai anak itu, yo roh kudrohe Pangeran, roh rahmate. Sampeyan boten. Oh sapi kuwi mana? Ada ku tambah. Jadi Pangeran musuh ae gawe ayat yang sampeyan rugi kabeh. Teping Cina, Pak. Jadi yang pertama duwe anak berarti utang itu nambah, kan aset wis tambah. Jadi wah tobat. Oh, parah pokoke sampeyan musuh teke saleh tenan. Wong ora tobat teke. Lho iki boten iki nyata. Rasulullah piyambak sing ngendikan kanjeng Nabi. Dadi kanjeng Nabi nak roh kewan ngangkat sikile kuwatir kena. Anak yo Pangeran cek rahmate. Wong ora makhluk ora duwe akal, kowe ana cinta kasih, ana kasih. Wes sampean nek sapi dia, anak pikiran pertama apa? Aset tambah. Berarti sing gedhi wah utang bisa tambah gak apa-apa mergo asete. Mun gitu tobat lewat ngaji iki napa? Minimal sempat berpikir sing hake Pangeran. Gusti ini udah diayat, nah, bariku mikir hak, dia jenengan cuma lodol. Tapi kan lumayan sempat ngakoni ku ayate Gusti Allah, paham ya? Geman urip terus kapitalistik tok. Pikirane mentambah lah sete napa? Anake lahir sapi gede berarti tambah. Apik anake regane larang. Sakit kan malaikat sing panitia ayat kan sakit mergo respon sampe. Paham. Wis naudzubillah. Kula alhamdulillah boten ngoten. Kula syukur boten. Kula boten. Lan kula misalnya saya elek atau elek ngono pinter dhewe Pangeran. Wong elek mbek elek kok padha nafsune. Cek pinter le napa pengen? Oleh rakumno iku piye? Lha iya wong elek jarene ayu kan butuh sistem pentrakuman barang. Jadi cawe itu elek terus sing lanang didesain mripate kudu sing rodok napa trak. Lah sing wedok didesain kudu rodok. Dua terakum ketemu saling mencintai. Itu melibatkan sekian sistem, tidak mudah. Wong elek saling mencintai itu melibatkan sekian apa sih? Dan itu ya dalah itu kudratihi. Sajane kecuali itu gampang, tapi jadi rumah tangga mencerita-cerita Nabi itu tidak hanya begitu. Coba ini bener teman, bahwa ayat keseharian itu sudah cukup menjadikan orang jadi wali. Nabi Sulaiman, ini cerita mana? Niku pas jalan-jalan kalian pasukan kuda. Termasuk yang dicontohkan Allah nak Sulaiman krungu suarane kewan. Iku tahu-tahu Sulaiman berhenti pasukan. Kenapa ya Sulaiman? Gak ada apa-apa kok berhenti. Rombongan semut mau lewat. Kalau kita lewat akan keinjek. Apa yang disebutkan Quran? Qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Jare pasukan semut, jare komandane, semut, lewati cepet utawa ora sida. Engko nak nganti liwat pas ning tengah jalan kelindes pasukan apa? Sulaiman. Artinya apa? Semut sendiri punya sistem. Sistem untuk mengamankan dirinya, kelompoknya dari injekan orang lain atau kelompok lain. Mulane fatabassama dhahikan min qauliha wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka. Sulaiman senyum, terus kepala semut diceluk. Kowe ngenyek aku ora nabi tapi ngono ku tak pikir aku ya roh. Ngenyek aku ora nabi tapi. Tapi intinya betapa cita-cita Pangeran itu hal yang sederhana. Nabi Sulaiman ceritanya ya burung hudhud terus sampai nopo sem. Nah, kudune nak sampean kepen dadi wali kok gampang, sampean kan ya seneng rumah pitik, bebek, wedhus. Lha iku umpama mbok delok sebagai ayat Allah wis wali. Mari mbok delok aset-aset iki utangan iki ora, iki wae didol iki ora. Jadi pikirane Cina, pikirane napa? Anda ini mukmin tapi tekelek, paham? Ini harus. Lu soal mbok dol ya dolen menyang kira duwe duit, tapi mbok yo sempat eling ku ayate pengen. Sempat ya, misalnya ora terus menerus napa? Selama ini kan sama sekali, napa? Lah itu kriminal, napa? Ini dosa, napa? Terus. Jadi kan Nabi nak contoh nang seniku, fabiha tarhamul khalaq wa biha tarfa'u dabbah hafiroha khasyata an yusiba napa wala. Lewat kasihnya Allah yang satu itu, kewan-kewan do ngangkat sikile kuwatir ninjak anake. Pak mi kuwatir ninjak napa? Ana Pangeran gawe sistem semut itu kudu mudah terapung. Kok semut itu ronge ning ngisor. Nek ana banjir itu biasa adene iso napa terapung. Gak ngono populasi semut yo entek nek ana banjir. Mesti kelok ning itu dibuat sedemikian rupa. Terus Pangeran nak gawe banjir kudu gawe kotoran yang banyak. Itu diharapkan semua hewan jadi duwe perahu. Tidak ada napa? Perahu. Jadi itu sudah dipikir benar. Pangeran gawe sampah banyak kalau banjir. Andai kan tidak ada sampah itu populasi hewan habis. Ketikus, semut, kewan-kewan seni isor gak sempat bergelanjutan. Kurang sempat gak kapal feri, paham? Itu dipikir, tekan Pangeran gawe sampah. Fa'amal zabadu fa'idhabu napa? Jufa'il kata ahli tafsir sistem zabat itu juga sistem pengamanan. Di Pangeran gawe banjir kudu banyak sampahnya. Karena ini nanti yang mengamankan populasi hewan. Tapi pikiran sampean kan ya wah untuk kayu bakar akeh. Soale alhamdulillah teku tekelek marene iki. Pokoke wong ngaji iki marene tenan. Ngono ngrasa ibadah kok bar iku wiridan maca la ilaha illallah terus ngrasa ibadah. Sebetulnya wiridan itu ya ibadah, tapi akan lebih baik kalau setiap saat. Makanya wali-wali itu memang mukhi wa azmi wa adudi, semua dirinya, raganya, sarafnya itu sudah Tuhan. Sudah menuju Tuhan, ilallah wa minallah wa bil. Paham, mulane sampean kudu syukur ngaji mbek kula. Kula insyaallah termasuk ulama sing waras dalam hal itu waras sekali. Jadi saya itu waras sekali, artinya masih niru nabi-nabi dulu. Selain desainnya pun waras, memang saya baca banyak. Jadi cerita-cerita kewalian dulu, kamu kira Nabi Sulaiman yang hebat terus apa? Enggak. Ternyata yang diangkat ya cerita Hudhud, cerita cinta semua. Dan itu ya sistem kasih sayang saja. Sistem apa kasih? Jadi kemarin omah nak tikuse akeh, tikuse papat ngrameni. Cara kuwi jijik ya sudah. Omah kula tikuse kadang bojo kula bengak, bengak kula kedua ora wani. Perkara kula iki cerita iki. Tikus iki diwangi gegere ngono golekno mangan anake. Mosok ana bapak-bapak turah-turah anake ra diurus. Ternyata pek tikus. Lha iki kan nek islammu kan ya harus tenang. Tikus direwangi bedak-bedakan sing di rumah. Mau pe nyolong makanan demi nopo? Jadi nak Pangeran ya sudah begitu. Kanjeng Nabi juga begitu. Mulane nek cerita-cerita kitab sufi, lho niki ben sampean ngerti. Sayyidina Umar niku gila Sayyidina Umar iki kula lah percaya kula ke Sayyidina Umar. Wonten kitab jenenge Usburiyah. Mana Usburiyah kitab manuk emprit. Manuk napa? Niku mau nyeritakno ana wong dadi wali mau modal tuku manuk emprit. Jadi ceritanya ada anak-anak kecil main manuk, main burung emprit. Wali ku sakit, manuk ku sakit, di dua dolaran jadi wiki daerah-daerah, terus dikurungi daerah-daerah. Cung-cung manuk tak tukune. Pinten Pak barang regane cocok didol. Barang didol diculno. Napa? Barang diculno manuk iku ndonga, Gusti sebagaimana dia membebaskan saya, bebaskan dia dari neraka. Lha kan jadi judul kitab Usfu. Jadi rumah tak cerita wali ngurusi babi gajah boten. Cerita emprit. Jadi sebetulnya kalau kita itu tadi, ya sudah begitu. Malahane iki, malahane ayat ini jangan katakan sampean model intelektual ngira karepe Quran, Quran dibate ngono mau trimo cerita kurma. Trimo kan wau kan wonten sinwanu wa wiru napa sinwan cerita. Sak top-tope pesawat Boeing, sak top-tope Mercy itu sudah menjaga kehidupan. Memang menjadi kehidupan enak karena kita bisa terbang kemana-mana, tapi tidak menjaga kehidupan. Mulane dipakai Quran yusqa bima'i wahid, hanya air dan kurma. Wa zar'un pari. Karena apa? Pesawat sampai pari, penting pari, karena jaga kehidupan. Kurma juga jaga kehidupan. Orang pesawat manusia ora mati, tapi nek gak ono makanan manusia napa? Mati. Jadi kalau kamu cara baca gini, Quran kok ternyata diskusinya rendah karena mau terima bakas kurma, pari, air. Ini tuh elemen kehidupan. Wong ora pesawat ora mati, tapi nek ora air mati. Berarti yang dibicarakan Quran sesuatu yang prinsip karena menyangkut kehidupan. Lah lewat ngaji waras ngeten niku saya harapkan sampean jadi wali, paham ya? Jadi ora kok trimo banyu, trimo tanduran, trimo kurma boten. Karena ini menyangkut nopo kehidupan. Begitu juga cinta kasih. Umpama kewan, manuk, pitik, termasuk tikus, iku ora duwe kasih, sistem kasih ning anake. Populasi hewan yo entek. Oke, arek nyembelih sapi. Bayine sapi itu iso tumbuh berkembang wah faktor sistem kasih dari ibunya atau dari induk. Ya karek mangan dagingnya. Sistem kasih yang diciptakan di ibunya hewan-hewan itu dadekno populasinya terjaga. Karena populasinya terjaga, stok makanan manusia terjaga. Ya karek tampa makan. Lah kula nyuwun jenengan sempat mikir ngoten. Ini bukan urusan Kanjeng Nabi nyontokno tanpa udabah kafir atau syata ayu siba walada. Dengan sistem kasih induknya hewan-hewan ini, maka hewan anak-anaknya itu hidup. Nah, anak urip terjaga. Populasi hewan terjaga. Nah, populasi hewan terjaga, ketahanan hidup manusia terjaga. Ini disebut Quran. Umpama Allah Ta'ala nyiksa manusa ma taraka ala dzurriya min dabati walati asirum ila ajalin musamma. Umpama Allah Ta'ala ora sayang ning manusa, mesti sistem dabah, sistem hewan itu dihilangkan. Artinya akhirnya ra ono hewan. Dan sistem hewan dihilangkan, misalnya hewan wis gak dikasih sayang, lu ya entek. Ya entek. Misalnya wedhus berarti anak papak, mboke joglo, tuminggal, gak gelem nyusui, mati kan? Sapi dia anak ditinggal, anaknya tetap nopo mati. Jadi hewan sekarang tuh masih banyak, populasinya terjaga karena sifat kasih yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham? Dan itu sudah luar biasa mengatur sistem kehidupan manusia. Manusia yang mulai itu terjaga energinya karena ada energi, dan itu karena hewan daging tersedia. Daging tersedia karena sistem populasi terjaga, dan itu karena rahmat induknya tidak minjani, tidak minjani. Itu kan luar biasa. Tapi memang bolak-balik nak sing gelem mikir. Mulane dari Quran niku li kaum ya tafakkarun li kaum ya kira kanggo wong sing diakal. Lha terusno. Angger sing ra mikir ngono berarti ya wes terusno dhewe kok ora ono. Pokoke mau ayat ditutup inna fi dzalika la ayatin li kaum ya. Lah kula iso mikir berarti jelas li kaum napa. Nah sampean anut ya saiki nggak diakal, tapi harus tobat, mun nganti kula harus tobat. Kula nak ndelok sejarah para nabi itu mboten enten sing spektakuler. Ya terkait sama kehidupan kesehari-harian. Kula nanti maca tentang Hayatus Sahabat nanti nangis. Sayyidah Aisyah itu kan tidak punya putra karena beliau perawat di Nabi, tapi mboten gadah anak. Itu ada seorang ibu, seorang apa? Ibu. Itu dia anak kalih putri, ya anak kalih putri. Dia itu seorang miskin. Ketika minta sama Aisyah, lala Aisyah ya podo melarat, walhasil hanya mendapatkan satu butir kurma. Satu butir kurma ketika pun berpaling, pun beranjak pergi, itu disikat jadi kalih. Disikat jadi kalih, yang satu dikasihkan mbaknya, yang satu dikasihkan adiknya. Itu Nabi sambil menitikkan air mata, ngendikan Nabi, jika dia melakukan itu penuh kasih sayang dan ikhlas, dia akan masuk surga karena itu. Dia akan masuk surga karena. Jadi sebetulnya sistem kasih sayang kita pada anak kita sendiri itu sudah menjadikan kita menjadi ahli surga. Nanti kulon mboten sombong, kulon nganti saat ini anak kulon sering lho jaga teng pasar tuku siomay, tuku pentol karena berdasar hadis itu. Kulon termasuk dia nggak senang pidato, nulis si umat tuh melepok melepok, pelan-pelan pidato. Mana sing seneng nggih monggo urusane dhewe, iki hisabe diurus dhewe. Paham? Itu sebetulnya sederhana sekali. Karena apa? Itu tadi. Sistem kasih sayang inilah yang menjaga populasi manusia. Coba sehebat-hebatnya presiden, sehebat-hebatnya Menko, itu sehebat-hebatnya perumus ekonomi, itu hidupnya tidak menyentuh masyarakat per individu. Wong ning dhuwur Gunung Kidul, sing ning dhuwur Rembang, ning dhuwur Irian Jaya, iku anake loro meler-meler ana sing watuk, iku kehidupannya terjaga. Itu baru kayak sistem kasih sayang diciptakan Allah pada orang tuanya atau orang sekeliling. Bukan karena Menko, bukan karena presiden. Wong sumbangan presiden ora kono, duit negara untuk gali stok. Dadi ora sempat kono-kono, paham. Tapi masyarakat tetap hidup, tetap stabil. Mereka perlu kasih sayang. Sampai Nabi memuji ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Orang-orang sing penuh kasih sayang diwelasi Allah. Wong sing sering kasih sayang pasti disayang Allah. Karena sistem kasih sayang inilah yang menjaga manusia, menjaga hewan, menjaga semua sistem. Paham? Dan ini yang kita syukuri ya. Jadi Nabi-Nabi dulu contohnya ada gitu saja. Jadi rumah sampai cerita wali-wali di situ melakukan spektakuler, bro. Bahkan di cerita-cerita yang teng kitab-kitab, Imam Ghazali itu orang sehebat itu. Populer sekali dengan gelarnya Hujatul Islam apa-apa. Tapi di cerita-cerita kitab itu, orang kok sealim itu temennya janggal. Wong kok alim ngono iku mbek Pangeran diperlakukan kayak apa? Ternyata yang diceritakan Imam Ghazali itu hal yang ringan. Aku iku untuk rahmati Allah berkah. Aku pas ngarang kitab terus dhisik nganggo mangsi tutup, nganggo mangsi napa? Ketika pulpenku tak angkat, iku ono lalat niku minum. Sehingga gak tak terus nulis. Penaku tak diamkan, memberi kesempatan lalat minum sampai selesai. Dan Pangeran haru. Sebab Pangeran, dari Pangeran Ghazali, baru kaya kesempatan lalat minum, kowe saiki tak kei rahmat. Makanya saya itu pernah ngaji di sini cerita, mungkin teori saya ada populer. Kalau nak bisa makan, ini ceritanya. Itu kalau bekas piring saya itu mesti tak dapat teng pawon. Itu kalau istri saya mau buka malam-malam itu saya ada boleh. Mereka mesti digawe pesta semut. Lah dek semut pesta sungai kok ora oleh, ubah desa padha wae bengi iki ora kanggo. Tapi kan risi, risi cara sampeyan cara kono pesta kok. Risi ra bojo lho, akhir ketiga saya ora risi lho, ning pawon kowe ora kok. Dan alhamdulillah bojoku nurut. Ndak, ini saya itu karena terharu oleh cerita-cerita yang gitu. Nah, Imam Ghazali sak pena iso ngono, aku sak piring. Apa? Sak piring. Dan itu sanad saya mutasil itu di beberapa kitab begitu. Begitu juga bahkan yang versi hadis sahih itu ada cerita sejenis itu. Suatu saat si lonte ini pulang, si WDR itu pulang, mau pulang ke rumah. Ya, perdagangan kenapa? Mudah. Loh, ini cerita, bahkan ini di hadis sahih, boten wonten kitab tentang hadis apa? Wong Arab iku ngaku khuf, khuf niku sepatu, tapi napa niku jenenge mboten bocor nggih, sepatu kados sepatu napa? Boot kan, sepatu boot. Niku bareng teng tengah perjalanan wonten asu, anjing itu melet-melet dilati tanah, berharap menemukan air. Dia memahami nak asu iki banget asune, banget napa ngelake. Niku si lonte niku medun teng sumur. Ya lonte kan wong ora priyayi, nek cara wedok priyayi ora iso mudhun sumur. Nggak iso mudhun sumur kok gak priyayi. Niku Nabi nyeritakno detail, khufe sepatu bote itu dicopot. Napa? Dicopot, digigit. Ben tangane loro saged ngrayah-ngrayah teng pundi sumur. Saged main-main aja. Niku badhe dimpuk. Badhe dimpuk banyu dicopot malih terus tangane ngrayah-ngrayah munggah diombekno teng sumur. Niku dadekno tobat dhewe. Pak dadekno tobat dhewe. Ya akhirnya diwelasi Allah dadi wong apik. Barokah ngombeni disebut ar-rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Makanya cerita-cerita gini luar biasa banyak. Karena bagaimanapun ya tetap semuanya menunjukkan kekuasaannya Allah. Kowe iso ngekeki nyawa ning semut, kowe iso ngekeki nyawa ning wedhus, ning bebek, ning pitik. Nyawa itu hal yang penting dan itu yang bisa hanya Allah. Dan kita ikut menjaga nyawa-nyawa itu. Dan itu luar biasa cara Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga cerita Malik. Yang ini yang kebalikannya, gara-gara tak kekewan. Nabi Yakub itu nate nyembelih anak pedet ning ngarep temboke. Pedete mung tapi Nabi Yakub menyang gak Nabi Sulaiman, jadi gak paham suarane napa. Induke iki. Tapi mboke itu sumpah-sumpah, ya Allah, meskipun Yakub itu kekasih engkau karena memisahkan saya dengan anak saya di depan saya, jangan matikan Yakub sebelum terpisah dengan anaknya. Akhirnya Yakub dicoba Pangeran pisah dengan Nabi Yusuf. Jadi masalah syafaqah, masalah kasih sayang itu luar biasa dalam Islam. Tapi itu tadi, kita ini sudah mentalnya Cina, mental kapitalistik. Sapi akeh, aset akeh, tambah anak, tambah aset. Mulai ngaji niki mari, kok sithik-sithik pokoke latihan, sampe ra langsung ya napa? Latihan, pun kula terus. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad wa kullu syai'in 'indahu bi miqdar. Alimul ghaibi wa syahadatil kabirul muta'al. Allahu ta'ala ya'lamu pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae utawa ma ing aturan apa wae utawa ing ya ma ing apa wae pokoke maling mubham apa saja. Tahmilu ingkang ngandung apa kulo unsa saben-saben wong wedok utawa saben-saben wedok mingkaren sange lanang wa unsa lan wedok wa wahidin lan di anak sitok wa muta'addidin lan di anak pirang-pirang wa iri dari kalan yane mengkono-mengkono kabeh apa sing pirsa wa ma taghidul arham wa malan perkara taghidu kang dadi kurang tangkusu tegese kang dadi kurang apa arham pira-pira rahim min muddatil hamli sangke masa mengandung wa ma tasdad wa malan perkara tasdad kang tambah apa arham min saking ma min muddatil hamli wa kullu shay'in saben-saben perkara ing dawu munggu Allah Ta'ala iku dimidaren kelawan kadar sing wis ditentokno dikodaren sing lan kadar wa hadin lan batas takaran la tajawa kang ora niwati apa syai'u ing kodar utawa ing kadar alimul ghaibi uta Allah zat sing mirsani barang gaib wa syahadati lan barang sing ketok malik sing perkara rupa kang gaib apa mawa lan perkara suwida kang den sekseni apa ma al kabiru terutai Allah zat sing agung il azimu tegese ingkang agung al mutaali ingkang luhur ingkang menangan bil qahri kelawan maksa ning wong liya maksude kelawan memaksakan maksude iku wong liya ora iso memaksakan kehendak nek Allah saged biyae kelan ya al mutaali wa dunya lan tanpa ya al mutaal sawa niku padha uga mingkum saingi sira kabeh fi ilmihi ta'ala ing dalem ilmune Allah ta'ala man utai wong asarra kang ngrahasiakno sapa man alqaula ing pengucapan sama saja di depan Allah tetep pireng wong sing ngrahasiakno omongan wamanan wong jahara kang ngetokno sapa man bihi kelawan alqaula wamanan wong gua kang teman bihi bil qauli wamanan wong gua kang teman mustaqfin iku sing delik-delik mustatirun tegese ingkang delik-delik nyamar-nyamar ala qalbi ing atase makhluke Allah bila ing dalem wektu bengi bidolami tegese ing dalem petenge bengi wasaribun lan wong sing ketok-ketok doiro tegese ingkang ketok bila di kelawan budale wong fisir bi ing dalem dalane wong etoriki tegese dalane wong binahari ing dalam waktu rino. Lalu tetap kecil soleh insani muakibatun li pira-pira malaikat sing jaga, malaikatun tegese malaikat. Takibuhu kang gilir gumanti jaga sapa malaikat ku ing wong. Mimbe yadihi saking sisi ngarepe wong. Kuda mambu tegese sisi ngarepe wong. Wa min khalfihi lan saking sisi gurine wong. Ewaro iki tegese saking sisi gurine wong. Ya faduna kang padha jaga sapa malaikat ku ing wong min amrillahi saking keputusane apa. Bi amrihi tegese saking keputusane apa. Jaga minal jinni saking jin wa ghairi lan liyane jin. Inna wa ta'ala wa ta'ala wa yughayyiru lan ubah sapa wa ta'ala ma ing apa wae di kaum kang ana ing kaum. Elayat tubuh tegese ora ndedel sapa wa hum ing kaum nikmatahu ing nikmate kaum, nikmate Allah. Allah tidak pernah mencabut nikmate Allah ning sebuah kaum. Hatta yughayyiru sing rubah sapa kaum ing perkara bi anfusin kang ana awak dhewe ning kaum. Manane rubah nal halati saking keadaan al-jamilati ingkang bagus oleh dirubah bil maksiati kelawan nglakoni maksiat. Wa idza arada nalikane ngersakno sapa Allah bi kaum ing lan kaum suan ing siksa adaban tegese siksa. Fala marad dalam mongko ora ana nggon sumingkir iku maujud lalu kedhe. Minal muakibati saking malaikat-malaikat sing jaga walau wiyaran liyane muakibat. Meskipun wis dijaga malaikat, nek wong ngersakno elek mesti terjadi. Wa malan perkara wa malan lan ora ana kedhe manusa liman kedhe wong arada ingkang ngersakno sapa Allah wa bi ingkang manungane elek. Min duni sangi saliyana wa wiri saliyana wa miwalin utawi wong sing jaga utawi min zaidatun. Yang nak ingkang jaga sapa wali ku ing min wa malagum min dunihi miwalin. Yang nak uruan bukan iso ngalang-alangi sapa wali ku ing apa andu saking wong akeh. Ndak ada selain Allah bisa menghalangi kehendak Allah. Wa ta'ala allazi dzaturikum kang meruhna sapa Allah kum ing sira kabeh albarqa ing kilat. Khaufan kelawan ngekeki rasa ketakutan lil musafirin maring grogrong sing lunga minas iki sing grogrong gredeg. Wa tama'an lan ngekeki harapan lil mukim kedhe wong sing mukim sing tengok-tengok ning omah fil matar ing dalem udan. Wa yusi ulan gawe sapa wa ta'ala yang luku tekse gawe sapa wa ta'ala as-sahaba ing nego utawa mendung atikola ingkang berat. Berat bil matori kelawan sebab udan. Maksudnya nanggung udan atau mengandung hujan. Wa yusi ulan maca tasbih apa arok dupa bledek. Wa tiradu malakun malaikat muwakalun kang den pasrahi bisahab lan ngatur napa jenenge mendung. Ya suku guring sapa malak hu ing as-sahab. Multabisan hale wong sing nganggoni utawa malaikat sing nganggoni bihamdihi lan muji ning Allah. Ya kulo sing ngucap sapa malaikat subhanallah bihamdi. Wa satu kulan maca tasbih sapa al malaikat malaikat min khifatihi krana wedi ning Allah ya Allah. Wa yusilu lan nugasno sapa Allah utawa ngutus sapa Allah aswa iku ing grogro gledhek. Wa ya reswa iku narun iku geni tak rujuk kang metu apa nar minas sahab saking sisi-sisine mendung. Faisibu mongko mekenakno sapa Allah biha kelan soaik utawa ngenekno sapa Allah biha kelan soaik dikenakan ditujukan man ing wong ya sau kang ngersakno sapa Allah ing man fatukriku mongko iso ngobong apa soaik ku ing man. Nazala tumurun apa iki dawuh firajulin ing dalem wong lanang bahasa ingkang utus ilahi maring rajul sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ing wong utawa man ing sahabat yaku kang ajak-ajak sapa man ku ing rajul. Fakola mongko ngucap sapa rajul, kamane rajul iki di ana utusane Nabi kon ngandani rajul iku. Bareng diceritani aku iku utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Nggih, aku iki utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Tapi fakola mongko ngucap sapa rajul, man Rasulullah, Rasulullah iku sapa? Ngono-ngono wae. Wa ma Allah, Allah iku sapa? Aku iki utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Malah takokane man Rasulullah, man iku sapa Rasulullah? Wa ma Allah, Allah iku apa? Amin gabe napa jenise sangka emas, dua am fidotin to sangka perak, am nukatin to sangka tembaga. Fana jalan mongko tumurun. Utawa kelak mongko nyamber cara Jawa bihi kelawan ikilah rajul apa saikatan apa gledhek. Fadabat mongko mrotol napa saika dikuf tirok sihi kelawan gathok kepalane man. Lalu teng riwayat-riwayat terus Kanjeng Nabi tahu sebelum diceritani sahabat sing diutus niku. Wong kale kufaru tegese kufaru jadiluna. Iku padha madoni utawa berdebat sapa kufar. Yukhasimuna tegese madoni sapa kufar Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fillahi ing dalem masalah apa. Ini wau amin David, amin David dan sebagainya. Wa wa ta'ala syadidul mihali iku banget kuwate. Ayil kuwati tegese banget kuwate awil akhdi to banget penyiksaan walam wilayah.